Sugeng pepanggihan malih ing jagating lelembut. Ing riki kula badhe mbabar cariyos alaming lelembut kanthi ira-irahan Lele Nyolowadi. Sugeng midhangetaken kang arep diaturake ing cariyos iki kedadian puluhan taun kepungkur ing desa Hargareja, wilayah Kabupaten Kulon Progo. Rusman lan Rusdi loro-lorone jeneng singlen duwe hobi nyuluh, yaiku golek iwak ing sawah utawa kali kanthi nganggo alat arit utawa bendo, tutuk, caduk, lan lampu. Rusman pakaryane among tetanen, dheweke duwe pekarangan lan sawah senajan ora amba. Wektu iku lagi entas panen pari lan wiwit gawe ler-leran maneh kanggo nyebar gabah minangka winih. Rusman uga melu garu lan luku ing sawahe. Dheweke mangkat esuk lan mulai sore, dene anggone mangan dikirim ibune udakara jam 12 awan. Rusman klebu petani kang sregep. Kejaba nggarap sawah, Rusman uga ngopeni pekarangane, macul lan ndangir tandurane telo kang wis katon ledung-ledung. Asile pekarangan sing baku yaiku klapa. Saben sasi mesti bisa adol 300 klapa. Dene Rudi pakaryane buruh serabutan, dheweke kerep dadi peladen tukang batu. Menawa tanggane ana kang adol beras ing kutha, biasane Rusdi dijaluki tulung gawake beras mau menyang kutha. Malam minggu Rusdi dolan ing omahe Rusman. Rusdi ngobrol bab anggone nyambut gawe, dene Rusman uga nyritakake anggone garu lan luku ing sawahe. Bareng wis rampung anggone cerita bab penggaweane, Rusdi banjur ngejak Rusman, "Terus besok malam minggu nyuluh ya." "Aku setuju." "Ning endi?" "Ning sawah lor Blaga." Bareng wong loro wis mantep anggone arep nyuluh, Rusdi banjur pamit mulih. Dina Setu sore, Rusman lan Rusdi nyiapake apa kang arep digawe kanggo nyuluh begine. Rusman nggawa arit, tutuk, lan caduk, dene Rusdi nggawa lampu lan kepis. Jam 7 bengi, Rusman lan Rusdi njur mangkat nyuluh ing sawah lor Glagah. Udakara jam 8 wis tekan papan nyuluh, wong loro padha nyemplung sawah ing ler-leran. Ing kono pancen akeh welute. Rusman kang nuthuk welute lan dicekel dilebokake ing kepis kang digawa Rusdi. Sedhela wis oleh welut 10, wong loro banjur pindah ing sawah sakulone. Ing sawah iku iwake ora mung welut, nanging sidat, wader, lan boso. Lan udakara jam 11 wengi anggone nyuluh pindah-pindah ing kali cilik turute kali Glagah. Iwake saya akeh, ana lele, keting, wader. Ing kali iku oleh tambahan iwak akeh banget. Jam 11 wengi iku kepise wis kebak. Rusdi njur ngejak mulih, "Man, ayo padha mulih, kepise wis kebak." "Sedelok maneh." Banjur krungu swara grubyuk. Rusman akon Rusdi, "Lampune dicedhakake kali di." Rusdi banjur nyedhakake lampune ing pinggir kali. Ladalah ana lele gedene padha karo lengene wong dewasa nglomba ing kali iku. Banjur dicekel dening Rusman nganggo caduk.
Lagi wae ditokake saka caduk lele iku njur murcut banjur tiba ing dalan dicekel wong loro dilebokake kantong plastik. Jam 12 kurang 10 menit Rusman lan Rusdi banjur padha mulih. Wong loro kaget jalan lere mau bisa nyuwara nguk nguk nguk, aku baleno. Rusman lan Rusdi padha mandeg ngetitikake lele mau. Adalah lele mau wujude malih yaiku transparan lan motone bisa kedhep kaya manungsa, transparan kaya plastik bening. Eri usus katon kabeh, Rusdi katon wel-welan wedi lan kondo. Lelene dibuang wae, Rus. Aja becike digawa bali diingu. Wong loro banjur bebarengan mulih menyang omahe Rusman. Lele kang ana plastik banjur disuntak diwadahi ember isi banyu. Lele mau nglumba-lumba lan nyuwara, isuke akeh tangga-tanggane Rusman kang padha teka ndeleng lele mau. Akeh kang padha gumun ndeleng lele kang nyelawati iku. Waktu iku Rusman lan Rusdi bareng padha lara, awake krasa panas, sirahe mumet, pendelengane krasa pet-petan. Rusman tangane abuh, Rusdi mripate blawur, sing siji mripate blas ora weruh. Tanggane padha mara sak bisa-bisa nulungi Rusman lan Rusdi. Gandeng lorone saya suwe saya banget banjur digawa menyang rumah sakit. Rusman lan Rusdi digawa menyang rumah sakit kang padha. Bareng opname 2 minggu Rusman lan Rusdi digawa mulih jalaran panase wis mudhun utawa normal. Nanging tangane Rusman kang abuh durung mari malah abuhe saya gedhe. Yen wayah bengi Rusman lan Rusdi mesti bengok-bengok, tolong, aku dirubung atusan lele, tolong. Lele mau padha protes utawa demo supaya ratune dibalikke. Wong tuane Rusman lan Rusdi bingung sebab saben bengi mesti njaga anake, yen ora dijaga mesti geblas mlayu saka omah. Wong tuane Rusman lan Rusdi bebarengan golek wong pinter kanggo nambani Rusman lan Rusdi. Dikancani jadi bapane Rusman lan Rusdi padha mangkat menyang Blitar golek paranormal utawa dukun. Ngejak jadi jalaran jadi wis tepung karo paranormal kang arep digolek iku. Jam 4 wong telu padha mangkat menyang Blitar. Udakara jam 1 wis tekan omahe paranormal. Jadi ulo salam, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mlebet kemawon. Wong telu banjur mlebu lan diaturi lenggah. Pak Jadi banjur matur, Pak Kiai, sowan kula nderekaken sederek kula menika ingkang badhe pinanggih Pak Kiai. Kiai Jenggot Waskita jenenge paranormal iku banjur ngendika marang bapakne Rusman lan Rusdi, wonten wigatos menapa Pak, mbok pilih saged kula bantu. Wangsulane bapakne Rusman, sowan kula tujuanipun supados Pak Kiai musadani lari kula ingkang sakit nggih menika Rusman lan Rusdi. Pak Kiai Jenggot Waskita nyagui apa kang dadi panjaluke bapakne Rusman lan Rusdi. Bareng wis cukup anggone padha rembugan, Pak Jadi, bapakne Rusman lan bapakne Rusdi lan paranormal mulih ing omahe Rusman. Bareng wis tekan omahe Rusman, Pak Kiai Jenggot Waskita diaturi istirahat utawa ngaso lan ngunjuk sarta dahar. Bareng anggone dahar wis rampung,
terus mlebu kamare Rusman. Waktu iku Rusman bengok-bengok, aku balena. Kiai Jenggot Waskita banjur nerawang lan wawan pangandikan karo roh halus sing ngganggu Rusman. Bareng wis rampung anggone nerawang, banjur ngendika marang bapakne Rusman, "Pak, putra panjenengan niku diganggu roh halus jenenge Mina Ayu Kinasih. Roh halus iku njaluk bali nanging kudu dikanteni upacara nganggo syarat-syarat." Bapakne Rusman masrahake sakabehe marang Kiai Jenggot Waskita. Kiai Jenggot Waskita banjur takon marang bapakne Rusman, "Sakmenika wonten pundi Pak lelenipun?" "Pak, lele menika ingkang ngganggu Rusman kedah dipun wangsulane bapakne Rusman." Inggih, kula pasrahaken Pak Kyai mawon." Kiai Jenggot Waskita banjur menyang omahe Rusdi. Bareng tekan omahe Rusdi, bapakne Rusdi banjur mbagekake lan nyaosi unjukan lan nyamikan. Sabanjure Kiai Jenggot Waskita banjur mlebu ing kamare Rusdi. Weruh Kiai Jenggot Waskita, Rusdi njerit lan ngebras arep melayu, nanging dicandak dening Kiai Jenggot Waskita. Banjur Kiai Jenggot Waskita krungu swara, "Muk, aku balena." Bareng wis weruh kahanane Rusdi, Kiai Jenggot Waskita banjur ngerti kang dadi sebabe Rusman abuh tangane lan Rusdi dadi wuta, yaiku diganggu lele transparan kang bisa kedhep. Lele iku sejatine Mina Ayu Kinasih, ratune iwak kang ana ing kali iku. Kiai Jenggot Waskita banjur ngejak bapakne Rusdi menyang omahe Rusman saperlu ngrembug upacara balikake lele transparan kang bisa kedhep ing kali asale lele iku. Dening DRS Subagio. Mekaten para pamirsa pandemen waosan cariyos alaming lembut. Mekaten kula wau sampun kula babar kanthi ira-irahan lele nyolowati. Mugi kemawon cariyos kula wau saged dados panglipur manah panjenengan sami. Matur nuwun, rahayu ing pinanggih lan saged dipun tenggo cariyos lajengipun.